Ayo kira siji-siji diatokke. Diaturke sesarengan wonten yang mriku nggih. Hei, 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 hei. Oh, oh, oh. Oke. Lo. Yo. Ayo manto. Prigel-prigelan obat rengginas ya. Oh, yo. Sayo rukun gumeregut bareng tumandang rampak jogete saya anyang semake jangan dikeri sengga runtut ambo sami rangu jiwa dia gawe sang someng hati. Yo. Ayo ditoto Pending ngomong ngoro budal ing wadya neger gumoro campur sarate beda kuking lampe kuda ati tanggoko sarat tambur keri soleran teroke tuyung sorone kadya belah angkasa kira nembe para satriya kembar kitur kesan op ada ketasi sesarangan Anggara audio profesional Tibur setuyung dining para kanca-kanca YouTube. Ya, hei. Yuk. Top. Pancen kepenak joget weh. Yen kono ayo sing ati-ati anggone. Anite turangga ya manuk. Lah. Oh. Hey.
Gandong iki wis latine oplah ae lo op be yo ah ya lo ah hey ah oh ah hey oh yo yo Mas yo iki Mas Joyo oh goyang kiri goyang kanan dikepenake turangga Satrio Budaya ayo yuk sapa bisa aranono iki jenenge apa ngeduh enak rasane lagi gurih winolak apa akang ijo warnane bohong asale yen tanah buruk anane plenggang lenggong yo ler-ler tandur wis sumilir tak ijo royo-royo tak sangka kemerdekaan
Yo yo yo. Yo yo yo. Oh oh. Awan. Yo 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 yo. Ayo ayo. Tos. Turun dalan iki nasib kang
paringa berkah pandonga nasib keloro-loro nasibku aduh bapak nyuwun tambahin pangestu tak pasrahke kabeh iki sareng Gusti moga-moga pentas ing lelakon iki aku percaya yen nasib bakal rubah diparingi rezeki kang ora-ora. Ayo Dek Radine nasib tamu kono Mbah Mungkono iso ngepos
Mas Kuning. Katur dumateng kanca-kanca beji ingkang sami rawuh wonten siang punika. Ana Mas Grandong pahit. Ali-ali ing dricimu tenane tali tresna bebasane emane ra bisa njaga ning saikine wis malih rupa ali-ali emas kuning wis malih emas kuning dadi putih apa pancene wis lali tandha tresnaku ora diopeni ali-ali emas kuning apa biyen srirap ora eling tandha tresna ngikat janji yen sriramu ora bakal lali ali-ali emas kuning ra ngira dadi duweke wong liya tega ninggalake aku lali sumpahmu wis lali janjimu ya ngepas ngombe dhisik. Sing diombe sing banyu bening wae. Heeh. Lah, pe anggile saweneng karo aku wae. Aku demen bocah-bocah iki lek padha ngunjuk aku warung. Dadi sehat, hidup sehat. Heeh. Tukang kenong ya omong-omong ngono to, Mas. Mas. Ki lho ya tegar ki. Wi, rompi atasi tegar wi. Heeh. Pripun? Sampun. Sik Mimi to. Sik Mimi. Sik dibacot kangge ngunjuk. Nek sampean Mimi aku turu. Sampean turu. Ya wis gak apa-apa Mandi ya. Iki adicarane Nduk Angel iki kaya wong ngombe obat. Biasane lek ngombe obat iki awake dhewe tanggapan sedina iki awan karo ben. Mboten. Dhek ping 3. Mboten. Mboten Pak ning Dadi Amin. minum obat 3 kali. Pun
Sampun. Sama nyapa toko obyek iki. Kandhani ya. Selak demen. Ya, yen karena dibacutke meneh. Monggo. Mas kuning kira Ayo. Ayo toh. Yo iki. Terus. Hey. Ayo.